Walah wan, jarene jam 5, saiki wis jam 7. Lah janjiane ki piye to wan? Walah Iwan. Sego bancaan di mak emas Iwan. Tak kira aku dadi tujuan, jebul mung dadi pelampiasan. Walah, tuku galon neng Sedayu. cakep. You are not alone, I'm here with you. Iya duh, sik kita nggone sithik. Ya. Nah, ngene iki lah penak nek ngene iki. Lah with you wae lho wan. Saiki jam piro? Oh iya jam 7 ya maaf, omahku waduh dadine rada suwe to lene iki. Lah omahmu ki ndi wan? Omahku Sedayu. Mau nang dalan dadak lampu merah barang to. Wah iya. Kaya kisahku. Nah iki ana acara apa iki nang kene iki? Kok gur wong loro? Ning kene iki ana acara dialog jurusan. Oh, dialog jurusan. Lah kok mung wong loro? Engko ana bintang tamune wan. Oh, ana bintang tamune. Sopo kuwi? Ya wis saiki dibuka wae wan. Oh, buka sithik. Oh iya Ya. dibuka sithik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Hayu, hayu, rahayu, salam budaya, lestari budayaku. Nggih, nderek pitepangan kula Ervita Cahya Pratanti saking Pendidikan Bahasa Daerah D 2022 Soho. Kula Muhammad Ikhwan Maulana saking PBDC 2022. Nggih, sugeng dalu pamirsa. Kados pundi pawartanipun? Piye wan kabarmu? Alhamdulillah, sae, kuru-kuru sae lah. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi pamirsa wonten ing dalem tansah sehat bagas waras saha pikantuk pinayungan rahmating Gusti. Amin. Lah, iki jare mau dialog jurusan. Oh, Iki mesti ana temane. Ono, Gayeng iki Wan. kene. Lah apa kuwi temane? Tema dialog jurusan kuwi Gama Adhikara. Oh, Gama Adhikara. Apik ya jenenge? Apik wan. Kuwi kudune ana artine ya nek jenenge apik ngene. Kuwi artine apa kuwi? Ono wan. Gama Adhikara inggih menika gerak aspirasi Hima Jawa lan dialog jurusan. Nggih. Menawi dialog jurusan inggih menika salah satunggaling program kerja Divisi Kesra Hima Jawa FBS UNY. Dialog jurusan menika nggadhahi ancas kangge ngraketaken silaturahmi antawis warga Hima Jawa kaliyan dosen jurusan Pendidikan Bahasa Daerah. Dialog jurusan ingkang kaping setunggal wonten ing taun sakmenika mendhet tema Gama Adhikara. Saking adicara menika sasaranipun inggih menika mahasiswa aktif PPD FBS UNY. Oh alah, apik iki apik. Lah jare mau ana bintang tamune. Sapa iki bintang tamune iki? Bintang tamune Ibu Afi Ameliawati. Nggih. Oh alah Ibu Afi. Sumangga Ibu Afi. Kula nuwun. Inggih Ibu. Monggo Sehat, Ibu. Mbak. Alhamdulillah sehat Ibu. Nggih. Kados pundi Bu pawartanipun? Alhamdulillah. Sehat. Nggih. Saderengipun nyuwun pangapunten Ibu. Niki di Ini. agem rumiyin. Nggih. Dan nganggo sampun menika? Sampun Ibu. Alhamdulillah. Nggih. Nah, sugeng Dalu Ibu. sugeng dalu Ibu. Nah, Nggih. sugeng rawuh wonten dialog jurusan wonten dalu menika Ibu. Nggih. Kala wingi saking pengurus Hima Jawa menika sampun nyebar angket Ibu. Oh, nggih. Nggih alhamdulillah. Angket dialog jurusan menika Ibu. Nggih alhamdulillah. Jurusan. Responipun kathah. Alhamdulillah, matur nuwun kanca-kanca sedaya nggih. Nggih. Dados dialog jurusan menika bahas babagan UKT lan UPA
beasiswa mahasiswa saha MBKM Kampus Merdeka Ibu. Nggih. Menika kathah pitakenan saking mahasiswa PBD menika. Aspirasi menika sampun dipun saring Ibu Nggih. dados kalih pokok pitakenan. Nggih. Menawi babagan UKT lan UPA menika pitakenan ingkang kaping setunggal kados pundi caranipun pikantuk bantuan UKT saha kuota saking pemerintah Ibu. Oh, nggih. Bab UKT kalian UPA. Nggih. Nggih, Bu. Ingkang sepisanan kalau wau kuota nggih, Mbak. Nggih, Nggih. kuota. Kuota. Nggih, kanca-kanca. Alhamdulillah menika masa pandemi 2020 kalian tahun 2021 menika pemerintah maringi bantuan kuota saha bantuan UKT. Nah, ingkang bantuan kuota menika Mas Mbak saking Hima kalau wingi pikantuk link nggih. Nggih. Link kangge ngisi data diri kalian nomor telepon. Nggih. Nomor Ingkang telepon. kangge menapa menika Mas internet. Internet, ingkang nggih, saged kuota dipun menika, Ibu. ginakaken kangge internet. Dan sak sampunipun ngisi menika mangke saged otomatis wonten dipun paringi kuotanipun menawi mahasiswa kalian dosen menika gangsal 11 GB. Sedaya niku Bu pikantuk. Sedaya. Yo, catatan ingkang nyerat Ingkang nyerat menawi inggih Bu. kesupen boten nyerat nomor HP utawi nomor HP nipun klentu nggih boten pikantuk. Mboten Mangke pikantuk nggih Bu, salah alamat. Lumayan lho gangsal 11 GB ya. gangsal 11 Menawi tenggang nggih mboten pikantuk nggih Bu. Penggang boten pikantuk, kedah ingkang aktif. Ingkang aktif nggih. Mekaten nggih dadosipun para pamirsa menawi badhe pikantuk kuota saking pemerintah menika kedah nyerat rumiyin ngoten nomor HP-nipun ingkang aktif nggih. Nggih menawi caranipun pikantuk bantuan UKT menika kados pundi nggih Ibu? Oh, menawi UKT menika wiwit 2020 pemerintah menika maringi bantuan UKT nggih. Nggih. Menika menawi wonten UNY dipun perang dados model pembebasan UKT kalian penyesuaian UKT. Nah, menawi pembebasan UKT menika saged saking Mas Mbak ingkang sampun cekap anggenipun skripsi Nggih. saderengipun Agustus. Dados yudisium saderengipun Agustus menika mangke saged bebas UKT. Nggih, lajeng ingkang penyesuaian menika ugi gumantung kalian kondisi mahasiswa. Mandhape UKT menika nggih Bu. Nggih, dados mangke mahasiswa setunggal kalian sanesipun saged Beda. Beda. Nggih, Nggih. mangke penyebabipun menapa, lajeng seberapa parah menika mangke saged kangge lelimbangan. Ngaten. Oh, inggih Ibu. Nggih. Dados menika kedah nyerat ugi nggih Bu menawi daftar riyin menawi. Ingkang UKT. Nggih, ingkang Ugi, UKT menika. nggih, mangke bika laman web menika www apa Mas kae HTTP. Nah, HTTP SI/C3UNYACID. Lah menawi ngeklik mangke wonten mriku wonten kolom-kolom ingkang kedah dipun isi. Nah, sak sampunipun menika mangke dipun proses saking universitas. Nggih. Matur nuwun Ibu panyaruwihipun. Dados mengaten nggih pamirsa menawi babagan UKT menika nggih kedah nyerat rumiyin wonten link ingkang dipun andharaken dening universitas menika. Nggih Bu. Lajeng menika wonten pitakenan malih Ibu. Nggih. Kados pundi caranipun mengalokasikan UKT saha UPA wonten ing masa pandemi menika Ibu? Nggih, menika mengalokasikan menika
maksudipun kados pundi? Maksude UKT dipun angge menapa kemawon Nggih, Nggih. dikemanakan nggih. gitu Bu. UKT menika uang kuliah tunggal kanca-kanca. Nah, uang kuliah tunggal ki apa? Nah, menika wonten universitas menika wonten ingkang dipun wastani BKT kalian UKT. Nggih. BKT menika biaya kuliah tunggal. Nah, BKT menika kebutuhan keseluruhan mahasiswa. Nah, Nggih. saking BKT menika isinipun saking UKT kalian saking dana pemerintah. Dados UKT menika saperangan saking BKT. BKT, nggih. Lah, nggih, Bu. mangke dingge menapa kemawon. Lah menika mangke saged kangge dana operasional. Operasional kuliah menika Nggih. upami saking gedung. Lho Bu, lah menika lak online nggih. Nggih. Gedunge lak mboten kangge. Lah mboten kangge nang lak tetep kedah dipun resiki, dipun rawat menawi mboten mangke dingge pojok-pojok menika wonten Sarang. kandang nggih, sarang. Sarang laba-laba. Sarang laba-laba. Mangke lajeng wonten celak parkiran menika lak wonten wit-wit ageng ta Nggih. menika lah. Nggih. Mangke menawi kangge kandang sawer lak nggih bahaya. Sawar menika menapa nggih Bu? Sawer menika Saweri ula. lho snack. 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 Ula koros. Nggih, menika lak nggih bahaya. Terus saben enjing Nggih. menika tetep dipun resiki Resiki, kampus nggih, menika. Nggih, terus benjang panjenengan upami sampun boten pandemi, kanca-kanca sampun mlebet menika aman digunakan. Terus gedungipun ugi aman, lajeng lingkunganipun ugi aman. Menika namung salah setunggal lho. Nggih. Kathah kados ingkang internet menika Nggih. lak nggih mahasiswa sampun pikantuk akses Zoom nggih. Zoom nggih Ibu. Lisensi Zoom. Lah menika lak nggih ugi termasuk biaya operasional. Operasional. Bismat Nggih. menika, Bu? Bismat. Bismat lajeng nyantel. Dados Zoom menika lak wonten lisensinipun. Nggih, Lah, wonten. mahasiswa bebas akses. Bebas akses, dados ngoten. Salah setunggalipun. Lan sanesipun tasih kathah. Damel ngecat gedung barang nggih Bu. Ngecat Nggih. gedung, benjang lak pangling 2 BS saiki Nggih. ayune ra jamak. C13. C13 menika. C13 menika menapa nggih menawi mboten pun cat menika lak Nah, surem nggih. surem. Nah, sak benjang lak glowing. glowing. Kata. Nggih, matur nuwun Ibu. Matur nuwun Ibu. Nggih, menika nggih wonten inspirasi Bu babakan UPA. Oh, nggih. Inggih upah. menika biaya anggenipun kuliah jalur mandiri. Nggih. Wontenipun UPA menika saged mbiyantu mahasiswa supados saged mlebet wonten ing universitas negeri ingkang boten ketampi wonten jalur SBMPTN lan SNMPTN. UPA menika saged dipun temtokaken dening calon mahasiswa miturut kemampuanipun anggenipun membayar. Nggih, Katen, saya Ibu. nggih matur nuwun Mas Mbak mahasiswa aspirasinipun nggih. Menawi upah nderek matur sekedhik nggih. Nggih, monggo. monggo, Menawi Ibu. upah menika lah uang pangkal pendidikan nggih. Nggih. Dan menika khusus untuk mahasiswa ingkang mlebet saking jalur SM utawi mandiri. Nah, besaran upah menika mangke jumbuh kalian kondisi ekonomi masing-masing mahasiswa. Dados mangke menika beda. Oh, Dados Nggih, setunggal mahasiswa mahasiswa menika saged milih Mas, Nggih. milih. Oh, bapak ibuku menika tajir melintir, tak paling gede wae. Gede. Nah, mereka 50 saged. juta niku Bu. Wah, maksimal 20 juta ya Oh, menawi 20 juta. FBS. Nggih, maksimal menika 20 juta lan menika gumantung kalian keadaan ekonomi masing-masing. Menika mangke ugi kangge subsidi silang Mas Mbak. Subsidi silang menika pripun nggih Bu? Subsidi silang menika
kanca-kanca ingkang UKT rendah. Nggih. Menika lak wonten menapa nggih kebutuhan pembiayaan ingkang kirang. Lah Nggih. menika mangke dipun pendhetaken saking pos-pos ingkang kala wau, ingkang langkung kala wau. Dados kagem nambal ngoten nggih Bu. Nambal. Nggih, lak wonten Nggih, griwil-griwil. wonten krucil-krucilane ditambal ngono nggih. Apik halus. Paling andhap pinten Ibu? Menawi upah menika besaranipun saking 0 rupiah, mboten Iya. bayar nggih, Nggih. dumugi kalih dasa yuta. Menika ingkang upah. Nah, menawi ingkang UKT menika UKT 1 dumugi UKT 7. Ingkang UKT 1 menika gangsal 100.000. Nggih. UKT 7 menika kadosipun 6 yuta nggih menawi FPS. Kathah nggih Bu. Kathah. Lumayan lah. Jer basuki mawa Oh, biaya iya. kudu nabung ora jur jajan Nggih. boba-boba terus. Demi pendidikan. Demi napa? pendidikan mencerdaskan kehidupan bangsa. Boba-boba wae marai susah. Nah, iya. Tabung. Tabung. Nggih. Oke, menapa malih? Tasih wonten pitakenan? Pitakenan menapa? Mbak Ervita menika. Nggih menika kangge perkawis upah. Upah nggih. Menika wonten ingkang kirang paham amargi kula mlebet UNY boten mawi jalur SM Ibu. Nggih. Nggih ananging wonten info simpang siur saking Nggih. setunggal tiang Nggih. dhateng tiang sanes. Nggih. Bilih kathah ingkang pikantuk upah tinggi sanget Ibu. Menika menapa saged dipun tindaklanjuti? Oh, nggih. Pikantuk upah menapa kedah bayar upah? Menika pikantuk Ibu. Pikantuk jatah upah Nggih. ngoten nggih, kedah Nggih. bayar upah Leres. inggil sangat. Lah menika wah, mbok menawi nalika ngisi. Nggih. Nah, ingkang kala wau sampun kula andharaken upah menika gumantung keadaan ekonomi masing-masing Masing-masing. mahasiswa. Dados besaran upah menika saksanesipun mangke ingkang sampun dipun serat Nggih. wonten ing kolom pengajuan upah menika mangke ugi wonten survei. Dados saking UNJ menika wonten tim survei ingkang kedah ngecek Nggih. besaran upah menika sampun gayut jumbuh leres menapa dereng upami. Aku bapakku pengusaha. Upahku tak tulis sing paling cilik wae. Nah menika lak mboten jujur. Nggih. Pengusaha menika nggih biasanipun menika wonten ingkang tambahan sanesipun. Oh, inggih, Oh, Bu. namung ingkang boten gadah menapa nggih tambahan penghasilan, Nggih. keadaan ekonomi keluarga kirang menika ugi saged milih upah terendah Nol. saking 0 gangsal 100 setunggal yuta menika lak wonten pilihanipun. Dados sampun wonten pilihanipun ngoten nggih Bu. Sampun wonten Nah. pilihanipun. Lah menika kok sangat inggil sangat mbok menawi rumiyin ingkang nyerat menika kleru titike apa ketambahan nol ndoke ketambahan siji tambahan anak bingung nggih. Namung mboten sah kuatos nggih. Nggih. Upah utawi UKT menika jaman pandemi menika UNJ netepaken wonten angsuran. Angsuran Nggih, dados saged dipun cicil. dicicil ngoten nggih Bu. Nggih, dados mboten awrat Awrat sanget. Nggih, sanget. mugi-mugi mangke saged melampah sae sedaya. Nggih. Matur nuwun Ibu. Sami-sami. Dados ngoten nggih para pamirsa, menawi badhe ngisi upah menika kedah ngatos-atos. Ngatos Mangke atos. klentu lak nggih. Nggih. Oh, menika wonten Bu Erna. Oh, monggo Bu Irna, sugeng rawuh Ibu Irna. Nggih. Wah, wonten pirembagan menapa menika? Oh, menika ngerembak- Pirembagan dialog jurusan Ibu Dialog menika. jurusan. Nggih. Nggih. Saking pundi Bu Erna? Saking pundi menika Ibu Irna? Saking fakultas kok. Oh, Saking saking fakultas. fakultas. Sehat aja? Nggih. Alhamdulillah. Bu Afi sehat. Alhamdulillah Ibu. Oh nggih menika sampun
wonten unjukan beras kencur menika. Alhamdulillah. Dumateng Bu Irna saha Bu Afi kawula ngunjuk, kawula aturi ngunjuk menika Ibu. Inggih. Menika saged dados tameng virus corona menika Ibu. Inggih. Ayo. Nggih Bu, sumangga. Nggih. Iki piye ya? Iki ya. Angel. Ya. Oh, saged. Saged Ibu, saged. Alhamdulillah. Menika kencur nggih Mbak Afi nggih. Inggih beras kencur kencur. menika Ibu. Saged dados jambi sariawan ugi menika Ibu. Nggih kalau wae tadi Iya. Inggih. Oke. Pas banget. Matur nuwun. pas. Nggih. Itu sangat seger. Nggih, kencur nggih. Nggih. Wonten dialog jurusan menika nggih menika membahas babagan UKT saha UPA. Kala wau sampun dipun terangaken dening Ibu Afi. Nggih. Menika wonten beasiswa mahasiswa ugi saha MBKM Kampus Merdeka Ibu menika ingkang pitakenan-pitakenan saking keluarga mahasiswa PBD menika. Oh, Monggo pitakenanipun saged Nggih, Ibu. menika pitakenan babagan beasiswa mahasiswa Ibu. nggih. Ingkang kaping setunggal inggih menika kangge mahasiswa angkatan 18, 19, 20, 21 menika wonten beasiswa menapa kemawon Ibu. Oh iya. Yen wau ten menawi kolorasi. Nggih, mboten. Inggih boten Baru menapa biasa, Ibu. Ya matur nuwun, pitakenanipun sejatosipun menika sedaya angkatan kagungan platform piyambak-piyambak nggih saking Nggih, Bu. beasiswa. Menawi mahasiswa enggal menika racaipun proses beasiswa menika saking pada sekolah. Utawi menawi saking UKT UPA menika saged dipunjembahaken prestasinipun Oh, Bu Afi nggih. nggih. Dados menawi maba utawi mahasiswa enggal ingkang angkatan 2000 nggih menika langsung wonten beasiswa kementerian saged. Nggih. Ingkang kados KIPK, Nggih. lajeng beasiswa unggulan, LPDP, saha sanes-sanesipun nggih sakmenika kathah beasiswa ingkang sipatipun awardee sampun saged dipun akses nalika tasih wonten SMA. Nah, lajeng kados pundi menawi sampun kupiya dereng pikantuk. Nah, menika tasih wonten sipatipun sampun registrasi dados maba Nggih. jengajengaken. Nah, bisa menika biasanipun saking pemerintah daerah utawi kementerian-kementerian tartamtu. Nggih. Kados Kementerian Agama. Nggih. Lajeng sedaya organisasi Muhammadiyah, NU, lan sapanunggalipun menika nggih wonten. Lajeng beasiswa-beasiswa kados Super Semar. Beasiswa saking Dian Sastra nggih. Mbak Dian Sastra nggih. Nika nggih wonten nggih. Niku Dian wonten Sastra. nggih Bu. Wonten. Saking Nggih. Nah, oh. menika era internet sampun sangat masif nggih. Nggih. Dados sedaya power tos wonten beasiswa menika sampun kapacak wonten media-media platform. Nah, kuncinipun menika sedaya mahasiswa kedah aktif wonten sosial media. Mliginipun Instagram. Instagram, inggih. Dados sedaya kementerian saha lembaga-lembaga independen ingkang maringaken beasiswa Beasiswa menika menika. biasanipun pengumuman wonten Instagram ugi wonten website resminipun. Dados mboten perlu kados ngantosi kok ya ora ono pengumuman yo. Iki ya mboten sak menika kados nggih. Nggih. Malah kalau wingi menika wonten sawetawis kula dipun jawel salah setunggalin organisasi dek menika wonten tawaran beasiswa. Nggih. Lajeng syarat-syaratipun setunggal kalih 3 sekawan. Nah, saben organisasi menika kagungan syarat piyambak-piyambak Ibu Afi. Dados wonten ingkang beasiswa menika kedah wonten prestasi. Beasiswa ingkang menika kedah hafal minimal setunggal juz. Free sekolah dumugi S1 lulus dipun biayai sedaya, dipun fasilitasi asrama. Ananging syaratipun kedah
hafal minimal 1 satu juz. juz. Kalau juz 30 menika Nggak apa-apa, nggak tigang apa-apa. dosa menika pripun? Anakku malah bisa. Sakit nggih Bu menika. Oh ya iku kalah karo iki Dek Sarah suti. Aku ya brudul siji loro gitu. Aku terus langsung tertampar ngono ya. Aduh aku nek golek bisnis kudu duwe iku. Lajeng aktif untuk organisasi. Iya. Kadang sedaya angkatan saking maba enggal dumugi menika salah setunggaling syarat ingkang asring nggih menika aktif organisasi. Saged wonten jurusan, fakultas, universitas, ugi sanes-sanesipun, misal komunitas musik, komunitas ketopraan. Wonten Jawi terus mboten namung Sanggar sak menika Nggih. kathah kok nggih. nggih sanggar terus mboten Sanggar namung ketoprak. organisasi Wonten mahasiswa kemawon. kampus ngaten, Nggih, wonten nggih. kampus terus misal kanca-kanca menika aktif wonten padepokan Kisena Nugroho misalipun. Nggih, nggih saking Suwardi menika kan wonten padepokanipun. Nah, menika kanca-kanca aktif wonten menika nggih saged dipun lebetaken. Misal kanca namung aku gur mahasiswa biasa, aku ora aktif ding-ding menika radi angel kados. Berarti ki panci kedah Nggih. aktif kanca-kanca. Inggih. Inggih. Syarat administrasi lolos. Lolos. Nggih, mahasiswa saestu. Nggih. Napa malih menawi IPK-nipun saya nggih Bu Afi. Nggih. Atas mengatakan menawi IPK-nipun saya ananging saingan menawi saringan wonten nggih pola-pola saringan menika kedah wonten aktif-aktif kala wau, Kalian kedah wonten prestasi. syarat-syarat prestasi kala Nggih. wau. Bu, lah kula nderek lomba ning mboten nate menang terus kados pundi? Ora apa-apa kita. Sabar kata niki sabar yen nggih Bu. Sadar Terus yen. menawi kanca-kanca menika asring nderek lomba dereng nate pikantuk juara, mangke saged nyuwun keterangan Oh, aktif. nggih tetep Nggih, wonten tetep sertifikatipun kok wonten. nggih. Nggih. Nggih menika kanca-kanca Nggih, terus kedah menika aktif. kanca-kanca lak sosok insecure nggih kalih pribadi ya mbok aku ora tau menang iki piye ya aku kok kalah mboten mekaten prosesipun. Terus mangke tim reviewer menika wonten catatan ugi menawi sampun nate kubiya kok dereng pikantuk asilipun menika tetep wonten poinipun. Nggih, malah mangke saged dipun branding, oh iki bocah iki bakate ning kon bidang iki berarti Nggih. engko syarat melu iki engko tak lebokke gening kene. Semekaten. Nggih. Kathah sangat beasiswa menika ingkang saking dalam negeri. Saking luar negeri nggih wonten. Oh, Wah, ingkang wau saking dalu menika luar negeri. IG nggih, Ya, saking nggih. IG Saking University. luar negeri menika nggih wonten. Terus kanca-kanca nak mbot ampun ngeten nggih kok ora apa-apa beasiswa ampun ngeten. Terus sedaya beasiswa menika sampun wonten platform lajeng biasanipun menika organisasi mahasiswa kados BEM universitas saha BEM Nggih. fakultas menika sampun pikantuk mandat saking kemahasiswaan universitas Nggih. menawi wonten menapa-menapa menika lajeng dipun share Nggih. kalian Pada jemput bulan. Jemput bola. Khusus zaman saiki ki Terus. mahasiswa iki dijemput Jemput bola. bola. Aja nunggu anake nggih leres menawi tahun kala wingi amargi dampak saking pandemi menika mboten wonten beasiswa PPA ingkang biasanipun wonten. Nggih menawi PPA menika seleksinipun lak wonten fakultas nggih Bu Afri nggih. Prestasi akademik Nggih sama prestasi akademik menika. Nah, lajeng kados pundi Bu menawi kula beasiswa kok mboten pikantuk sampun nyobi-nyobi tasih wonten kesempatan sanes. Menika saking program-program kementerian nggih. Nggih amargi kathah-kathahipun program MBKM menika wonten beasiswanipun. Nggih, ingkang kados KM kalau Nggih, nggih, kares KM. menika. Dados sak KM, MPKM, Nggih. Permata, kata Oke, milah wonten ini menika magang sekalian dipun paringi beasiswa sekalian mangke wonten kesempatan menawi mangke lulus saged dados karyawan wonten mriku. Nah, magang-magang ingkang menika ingkang tasih dereng kados pundi nggih dereng wonten krentek saking mahasiswa nggih. Wah, Mbok menawi ajrih kegiatanipun lak menika kathah sanget. Mbok menawi Nggih, ajrih Mbok bagi menawi. Bagi wektalipun Bu. wektalipun, Nggih. Ibu. Terus menika Nggih. kanca-kanca ugi wiwit sinau manajemen diri nggih. Leres, Kepiye Nggih. jadwale target, Target. targetipun Nggih. kados pundi supados saged mangke beasiswa saged ke Jepang, sekolah Jepang
dapet, njuk langsung entuk gawean. Nggih. Amin. Ruang guru tuladhanipun Bu Afi wonten ruang guru menika platform sinau ingkang ageng nggih wonten Nggih. internet. Menika yo maringi beasiswa. Beasiswa ugi nggih. Nggih, maringi beasiswa. Salah setunggal syaratipun mangke menawi pikantuk dados brand ambassador. Mantap. Terus Mantap. Sekalian magang, mangke menawi kualifikasipun sae, mboten sah nenggo lulus sampun saged Sampun. Sampun. makarya. Berarti janipun kita itu dihujani beasiswa ya. saestu. Iya. Ya mung kari iki mau le nadai. Nggih, Siap nadai sing endi sing arep dienggo. Wadahe keciliken iki Bu dados malah tumpah-tumpah. Oh, kalau sosok malah Iran, napa nggih Iran Mbak Afi? Oh. Iran amargi jaman kula mahasiswa Nggih. menika mboten kata-kata mekaten. Zaman Bu Afi menika namung 3. Tiga beasiswa itu. Nggih, 3 beasiswa. Kuwi namung 3 sak menika kathah sanget. Menika kathah sanget. Kathah sanget. Ning ya kuwi nek nganggo istilahnya kae sing do ning Instagram harus memantaskan diri. Iya. Harus memantaskan Memantaskan diri. Nggih. Kan ya mboten angel wong nggih wonten misal mboten wonten prestasi ananging rentekipun wonten Nggih. tiyang saged nyobi. sepuhipun sederhana menika nggih Nggih. wonten jalur gambar. Ingkang Nggih. beasiswa ekonomi nggih. Nggih, beasiswa ekonomi. Kados Mbak Dian Sastrawardaya menika maringi beasiswa menika mboten namung sisi prestasi nanging nggih misal keadaan ekonomi. bocah iki anak sederhana. Terus iki kudu tak pikirke piye carane Oh, nyekolahke. Saklami Nggih. saged jagi amanah. Ingkang kirang mampu. Nggih, ingkang kirang mampu menika wonten. Nggih, nggih. Terus Dados sanes mboten lembaga satu artis menika sak Nggih. menika kathah nggih kathah, ingkang donasi. ingkang donasi. Terus kados artis-artis ingkang kados wau nggih Mbak Dian Sastrawardaya lajeng sinten Mbak ingkang kagungan roti O menika. Roti menika. Roti orang Roti Sinten O ning? kuwi lho, roti O sik ning nggone stasiun kuwi lho. Oh, mboten mangertos. Mantan artis sinetron. Mantan Sinten? artis sinetron. Sinten? Dude Harlino. Devita. Oh, Dude Harlino. Oh, Iya. Dude Harlino. Dude iki roti apa nganu kae sing Roti O. Kembang. Roti gembung. Roti gembung. Kamu wonten stasiun-stasiun menika lho, roti O, roti kopi. Oh, Menika. Nika yo wonten dados mboten namung lembaga utawi organisasi kemasyarakatan. Sak menika alhamdulillah artis-artis menika kathah ingkang maringi beasiswa. Dados saking artis-artis menika kathah nggih. Kathah nggih dados kantun kanca-kanca menika milih kula kepengin beasiswa ingkang menapa lajeng dipunjembahaken. Istilah memantaskan diri iki ketoke aku mau pasti nang endi ya. Nek kanca-kanca ngrasaken abot ngapalke jus ya aja njikuk sik Muhammadiyah. Ngono lho, aja Nggih. njikuk sik NU, aja njikuk sik Lazis. Ingkang basisipun Saka keagamaan. Keagamaan nggih. Oh iya ketoke aku iso njikuk sik ngon iki soalnya aku seneng ngedance. Oh berarti iki njikuk iki. Prestasi. Prestasi. nih wonten. Bakat menika Ibu. bakat Injih, minat. dados kathah sejatosipun peluang-peluang beasiswa. Nah, menika istilahipun kalau wau ikhwan jemput bola. Jemput bola Langsung injih. kunci kedua kados ingkang Ibu Afi ngendikaaken. Aktif nggih. Aktif dan memantaskan diri. Itu aku pas suruh gini aku daftar Injih. iki ngaten. Aktif, injih. Injih. Menawi saking artis mun kathah ingkang maringi beasiswa. Suwe-suwe mangke Mbak Yani Inka menika maringi beasiswa. Beasiswa campur sari. Beasiswa campur sari. Dangdutan, Wan. Nggih, dangdutan. Sakit iki. Saged ugi nggih Bu mangke. Nggih, menawi beasiswa KIP kuliah menika menapa taksih saged diajukan Bu wonten ing semester salajengipun. Pengalaman tahun kepengker nggih. Nggih. Pengalaman tahun kepengker menawi wonten mahasiswa enggal menika ketrucut anggenipun daftar menika wonten tawaran tahun kedua. Susulan menika. Tahun Susulan, kedua. nggih. Dados nyusul menika Bu nggih. Nggih tahun kedua dados wonten ing semester 3 menapa Sekawan, sekawan nggih. nggih. Utawi peralihan kan wekdalipun menika nggih manut
kalian kementerian toh inggih menika. Terus Daerah wonten ing kementerian. tahun kaping kalih tahun kedua. Nah, menawi tahun kedua menika syaratipun wonten minimal IP. IP Pinten nggih Bu niku? Ya, biasa 3. Oh. 3 Ning menawi pengen aman cobi 3 langsung 3 dosa. setengah. 3 langsung Tiga dosa. napa 50 ngoten. menika pun aman sanget nggih Aman, Bu aman. Menawi 3 menika batas bawah Batas administrasi. minimal. Kan ya sifatipun kompetisi toh. Nggih. Terus sedaya dipun kempalaken maka menawi dipun biji ditambah-tambah nggih. Misal sami saenipun, potensine sami, prestasi sami, IPK-ne langkung ini kasih dipendhet nggih sik langkung. Nggih. Nah, menika mbok menawi dados catatan kangge kanca-kanca. Nanging wekdalipun kapan menika sagedipun nenggo. nenggo Menawi niku aksesipun dipun bika saged. saged mangke ngisi ngoten Nggih, nggih wonten isi. Nggih. Dados tips menawi kanca-kanca kepengin nderek beasiswa tartamtu menika aktif rutin seminggu menika ngecek website. Lajeng Instagram napa follow. Nggih. Dados kedah aktif sosial media ngoten nggih Bu. Terus mangke menawi wonten ora-ora menapa kemawon up to date. Oh iya, langsung googling. Oh, digawe syarat dokumen. Ngaten. Dados mboten dumadaan pun mepet kalih dinten kroyo-kroyo nggih to. Terus lajeng surat aktif terus Suratnya sami kecicil ngoyak-ngoyak Ibu sih. Afi. Padahal Bu Afi tugasipun sak tumpuk-tumpuk ya. Nah, menika kan kedah ancang-ancang. Ancang-ancang rumiyin. Terus dicicil. Oh ya kira-kira persyaratannya apa? Oh sik kirane iso dicicil tak cicile dhisik. Terus mangke nalika sampun open kantun upload. Upload, Nggih, inggih. sak menika sistemipun uploadan. Nggih. Nggih, ngaten. Dados mekaten nggih para pamirsa menawi Nggih. kedah angsal beasiswa menika kedah aktif saha memantaskan diri. Mekaten. Nggih, mewataskan diri. Nggih. Monggo Mbak Evita. Nggih, menika wonten pitakenan malih Bu babagan MBKM Kampus MBKM Merdeka. Kampus Merdeka. Nggih, menika MBKM menika menapa nggih Ibu? Oh, nggih, Nggih. MBKM. Nggih. Merdeka Belajar Belajar Kampus Kampus Merdeka. Kula kinten mandiri ya Bu. Merdeka menika. Nah, Kampus Merdeka menika ancasipun menapa saking kementerian menika damel program supados mahasiswa menika saged ningkataken bakat minat kala Bakat wau minatipun. supados mangke saged langkung dipun asah. Nggih. Upami saking Mas Mbak mahasiswa menika pengen jurusanipun saking pendidikan basa Jawi nggih. Nggih. Ning lajeng pinter media. Nah, Nah, lajeng gadah minat pepenginan aku arep gawe media belajar aksara Jawa upama Nggih. ya. Nah, kuwi lak nganggo apa kae internet nganggo Nggih. program terus algoritma lah menika wonten basa Jawi rak mboten dipun ajaraken. Nggih. Nah menika kedah saking jurusan sanesipun upami mangke mendhet wonten teknik informatika. Lah menika wonten mriku mangke saged ngrakit, saged gabung lajeng mangke medianipun saged tuntas mekaten. Menawi tumut MBKM menika semester pinten nggih Bu? Mahasiswa semester pinten nggih? Nggih, menawi saking aturan dikti menika semester gangsal. Gangsal, nggih. minimal. Utawi semester 3 saged. Tiga. Namung wonten minimal IP. IP. Nggih, IPK. IPK-nipun kedah Tiga. sae. Nggih. Langkung saking 3,5 menika. Kenging menapa kok kedah sae amargi manajemen wekdal. Nggih, manajemen Lajeng wekdal. kalih linearitas. Lajeng mangke MBKM menika lak saking Jawi nggih, Jawi. Jawi prodi. Dados Nggih. mangke kedah adaptasi kalian Lingkungan. universitas Lingkungan. sanesipun. Lah Nggih, menika nggih. lak betahaken kesiapan-kesiapan.
Dados langkung sae menika mahasiswa ingkang semester gangsal nggih Nggih, Bu. Oh, semester nggih. gangsal menika lak kedah medal nggih, mangke Nggih. wonten kados mikro, PPL, ingkang katen KKN semester 6 menika minimal. Monggo Mbak Ervita Nggih. enten Menika pitakenan wonten malih. malih Bu, iden ginakaken bahasa Indonesia. Hmm. Mengenai kampus Merdeka, apakah seluruh program telah didukung oleh pihak universitas? Karena yang terjadi saat ini seperti kampus mengajar Nggih. dan lain-lain konversi nilai dipersulit, serta tidak diberikan kejelasannya. Apakah benar-benar sudah didukung? Hal ini dapat menjadikan mahasiswa enggan untuk mengikuti program-program yang baik apabila hanya diberikan janji manis di awal. Terus jadi manis di awal itu Iya, sakit janji ya. manis di awal PHP loh. Ya, Nggih. lah Nggih. korban janji Korban manismu. Nah, kanca-kanca bab kampus mengajar nggih menika. Nggih. Nah, menawi konversi nilai kampus mengajar menika mboten lajeng dipersulit mekaten mboten, Mbak. Namung lak nenggo saking pihak Kemdikbud, pihak kampus mengajar menika sampun paring biji dereng. Lah menawi dereng paring biji rak mangke prodi mboten saged proses. Nggih, dados mahasiswa mangke ngunggah laporan. Nggih. Sak sampunipun mahasiswa ngunggah laporan menika pikantuk biji saking Kemdikbud. Nggih. Menawi sampun pikantuk biji, mangke prodi menyesuaikan. Prodi menika jatahipun kantun input. Input. Nah, biji kono pira diinput nenggon KRS mahasiswa menika. Dados prodi menika kantun nenggo nggih Bu saking Nenggo kemen. biji, nggih, amargi Oh. prodi menika lak mboten nderek ngawat-awati Nggih. nggih, prosesipun menika laporanipun sanes dhateng prodi. Nggih. Namung dhateng tim KM menika. Tim Nggih. kampus mengajar. Tim Tim kampus kampus nggih. mengajar. Dados menawi ekuivalensi menika ekuivalensi menika penyesuaian mata kuliah. Nggih. Menika mbok menawi mahasiswa rumaos dipersulit amargi beda. Setunggal mahasiswa kalian mahasiswa sanesipun menika beda. Beda. Nggih, kenging menapa beda? Upami ingkang setunggal menika mendhet wonten Unila, Lampung. Nggih. Mata kuliah yang ditawarkan ini. Lah menika lak kedah dipun jumbuhaken kalian kurikulum prodi. Nah, mahasiswa sanesipun upami mendhet wonten Universitas Riau. Riau nggih. Mata kuliah yang ditawarkan ini. Beda malih to. Nah, terus panci prosesipun menika mangke kalian dosen PA utawi mangke kalian Bu Afi utawi Bu Irna menika kangge menyesuaikan ekuivalensi dari mata kuliah itu. Lah mangke menawi sampun kados kala wingi ingkang permata nggih. Ingkang permata menika Mas Aldi kalian Mas sinten ingkang setunggal Alif Putra nggih. Menika setor biji. Nggih. Nah, biji nembe saged dipun proses wonten fakultas ke dosen pengampu. Mekaten prosesipun. Nggih, matur nuwun Ibu panyaluwihipun. Monggo Mbak Ervita wonten pitakenan malih napa mboten? Nggih, alhamdulillah sampun Ibu. Alhamdulillah sampun. Wis plong tenan iki. Alhamdulillah. Monggo. Mau dipun unjuk riyen Nggih, iki. nggih, matur Terus nuwun. kedah sabar nggih. Nggih. Antosi biji-biji menika mandhap Nggih. rumiyin. Amargi nasional to Nggih, nggih. nasional. Nasional menika prosesipun mbok menawi ra didangi. Berarti dangu. Menawi prodi menika intinipun nenggo Nenggo. Nenggo. Nggih. nenggo proses amargi program-program menika langsung saking pusat. Terus wonten KM, wonten ingkang kala wingi menapa mawon Bu Erna Pertukaran mahasiswa merdeka, pertukaran mahasiswa School merdeka, project, nggih. kajian jurnalistik literasi, Sikil. Kata sangat Ibu. Kata sangat nggih. program nggih menika mahasiswa kalau mau kedah memantaskan diri pada sakit tumut program menika
lajeng menyehatkan diri. Menyehatkan Amargi diri. menika umbyukan kegiatanipun, namung menika mangke insyaallah ugi saged kangge sangu kanca-kanca mahasiswa. Amargi upami program menika mangke boten wonten ekuivalensinipun Nggih. kalian mata kuliah prodi, menika mangke mlebet wonten SKPI, surat keterangan pendamping ijazah. Dados benjang menawi sampun lulus menika pun cek ugi SKPI, oh iki aktif ora, aktife apa wae, pirang dino, pirang sasi, pirang jam. Menika saged pun tambahaken istilahipun kompetensi dirinya ada plus wonten mriku. Katen. Inggih Bu, kula aturaken matur nuwun sanget Bu Sami-sami. Afi saha Bu Mugi mangke kanca-kanca Irna. sampun plong nggih. Mekaten nggih pamirsa, dialog jurusan wonten ing dalu menika. Kula aturaken agunging matur nuwun dumateng pamirsa ingkang sampun kula dahaken wekdal kagem ningali jaroh dialog jurusan menika. Matur nuwun Ibu Afi kalian Ibu Nggih, Eva. sami-sami. Nggih, matur nuwun sanget Ibu. Nggih, nyuwun pamit nggih, Mbak, Mas. Nggih, ngatos-atos Ibu. Areng. Ini pun ditutup rumiyin nggih Bu. Dialog jurusan menika. Nggih. Mangan roti karo maca Quran, Bar maca Quran lanjut isa-isa. senajan ati iki wis nyaman. Nanging saiki wis wayahe pisah. Saking kula akhiri. Saking kula Arvita Jaya Pratanti saha Kula Muhammad Iwan Maulana. Nyuwun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.